Bapak sinten? Pak sinten. Nanti kan udah kene ngomong dhewe, Pak. Berdoa nggih. Waduh, kalau bunuh diri wis akhirnya kan. Wis sudah. Berdoa menurut berdoa menurut ngene iki. Menurut kepercayaannya. Kandhani kok. Wis jame. Wis jame istirahat. Kita berdoa ya, Pak. Mudah-mudahan Gusti Allah memberikan kelancaran dan kemudahan. Amin. Untuk bapaknya siapa namanya? Nami kula sing anu jenengan Pak sapa? Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum arwah Mbak. Allah. Semoga selamat dalam ini. Ini perutnya ini terburai, Pak. Perutnya bapaknya terburai dan ini sudah busuk, sudah banyak belatung. Terus ini juga isinya dada juga sama terburai, isinya juga belatung. Tenggorokannya juga sama, terus di otaknya ini juga sama penuh dengan belatung. Jadi semuanya daging-daging ini terkelupas, habis membusuk, dimakan belatung. Dimakan sama belatung. Termasuk mukanya. Lidahnya menjulur. Monggo Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Berdiri aja, Pak. Ngetuk, Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbak. Mbak, iki lho anake. Niku bundelane nyantari piye? Sing pundi? Teng gulune niku lho. Kersane sakit. Amit, Mbak. Oh, kala. Tolong aku. Ini lho anake sampean takonono. Sing nulung anake. Oh, Pak Tani. Iki lho Pak Tani, anak Tani. Aku kira iso weruh. Ora ketok. Ora. Aku mau iso ngerti suara. Oh, coba-coba yuk. Pak coba yuk, coba yuk. Coba salam, Mbak. Tetep ora iso. Lah ojo. Oh. Aku mati. Hah? Aku mati. Mati apa lho, Mbak? Siksaku. Rata mandek. Siksane rata mandek. Kena apa? Kenapa? Aku termasuk golongan manusia sing dilaknat. Oh, termasuk golongan manusia yang dilaknat. Memang kenapa kok dilaknat? Sia-sia uripe. Sia-sia uripe? Ibadah kosong. Ibadah kosong? Sedekah yo ono tapi ora full. Oh, sedekah yo ono tapi gak full. Terus aku ora mensyukuri wis dikei nafas karo Gusti Allah. Terus? Aku ngairi hidup. Oh, mengairi hidup. Kowe dilaknat. Oh, dilaknat. Pian bunuh diri. Lo bunuh diri ngapain? Aku jane wis jajal coro ake. Wis tau tak peso tanganku. Terus? Wis tau ngombe kaya racun. Terus? Tak tali gulungku nanti. Memangnya kenapa kok bunuh diri? Orang kuat, urip. Orang kuat? Karena uripnya orang kuat? Aku mbien diajeni. Terus? Terus ujuk-ujuk orang diajeni. Oh, gitu Pak. Dulu awalnya dihormati orang. Sajane iki. Temer iki lho Pak duduk iki. Sinen iku mung tiyang boten gadang iki ya napa. Terus? Nama sinen. Lah iya. Sajane iki. Ora kuat karo urip. Nggih. Aku wong ra duwe tapi nek ana ora cedhek.
tapi nek pas aku ra ono kok ngenyeke nganti nemen. Oh, pada waktu dia punya itu dia gampang loman ke orang. Tapi setelah dia tidak punya, orang pada menghina. Ngono. Gitu ya, Mbah. Wong sing biyen tak tolong. Orang ngerti ditolong malah mentong. Aku lara ati. Oh, ngono Pak. Nggih. Apa kok tahu? Berarti tahu ya cikisannya. Nah, paniku lek masalah sedan niki lak anu aku kula lak mboten ten griya, Pak. Kula ten Kalimantan. Nggih saking nggih terang-terangan mawon pados sing cekap ben damel ngeten. Nggih, paham to. Nggih. Nggih. Golek-golek aku entuk bisikan. Oh, golek-golek wong pinter. Ah. Terus akhirnya entuk bisikan. Heeh. Bisikan iki lapo urip mati ae. Ora ana. Lah ya apa? Jarene nek aku mati engko sing do ngece aku dhe'e bakal sengsara. Dhe'e bakal gelo wis tau ngece aku. Ora ngajeni aku. Terus aku ki selalu ndek pikiran. Kok wis tak tulung? Ya kudune aja ngono. Mataku ki tajam. Aku ki kaya iso weruh wong kuwi ngeceh aku apa ora. Perasaan itu. Aku iso weruh. Ngono lagi anake. Ini agak tangan nih Pak. Istuwa anakku ya. Kerja apa kok tanganmu kasar ini? Sekretaris Mbak. Nyekel pulpen. Camat. Nggak mungkin sekretaris modelannya ini ki. Apa? Kerja apa nang? Ya yes, nyambut gawe buruh nek bangunan ngoten lho. Kuli. Kuli lho Pak, digawe nyempurnakno sampean Pak. Bayar 6 juta. Mentangnya lagi bayar. Yo yo tuh. Kok ono sing aneh ya? Apa sing aneh? Awakmu wis tau golek-golek ya, Nang. Ben kuat awakmu. Ben ora kesel ya? Nggih. Iki lho, Nang, sing marahi rezekimu ora ono, Nang. Dhuwitmu lah entek terus to, Nang. Nggih. Merengek. Nang. Aku biyen yo golek ngene iki tapi ben aku diajeni. Nek masalah aku rak ndek dhuwit, aku rak tau golek ben aku sugih dhuwit. Tapi iki aku pengen wong ki ngajeni aku ngono iki lho. Aku wis nulung, aku wis ikhlas. Ya kudune dhek ngajeni aku. Iki akeh. Lah iya Nang. Kandhane kabeh Pak kene sing ngomong gak direken. Gak ngakui mak. Ini Nang. Pesan Bapak mati. Bapak ki gak ngerti. Kabeh rezeki, jodoh, mati. Yo mati. Iku wis ana sing ngatur. Tugase menungso wong berusaha sekuat mungkin. Aja nganti ngeluh. Sambatan, keset-kesetan. Yo. Nek wis dikai urip, esuk-esuk ambekan, kuwi kudune bersyukur. Oh, nek tangi-tangi esuk subuh, melek langsung muni, alhamdulillah ya Allah, isih dikai nafas, kuwi Gusti Allah seneng tenan lho. Aja kok slot suwe nek ngene iki ngisi-ngisi ngene. Engko sik ngleboni kuwi ora marahi rezekine akeh. Tapi engko kuwi becarane awakmu melu dhe'e. Ya kaya bapak ngene iki, dadine dibisiki malah bapak ya bunuh diri. Bapak termasuk sik dilaknat Nang. Durung mesti mlebu surga. Bapak kudu kepiye Nang? Ini ki kula beto mriki niki kersane angsal pengampunane Gusti Allah niki. Lho. Bapak bareng doano. Ya pengampunane Gusti Allah nek kene. Kleru, Pak. Kowe kudu salat.
doakan anaknya semua ya, mendoakan. Pertama ngene nang. Sing kowe ngisi sak ning gon wong pinter kuwi aja teko ning kono meneh. Paham? Terus isimu iki kudu dijiko. Gua, Pak. Nggih. Sing awakmu nyimpen apa wae bentuke aja diopeni, meskipun amung tak simpen ning lemari ora tak gawe-gawe, iku podhe awakmu ngopeni. Ya. Kuwi aku kudu dikuwang. Terus salate aja bolok, ayo. Salat keset-kesetan to. Eman, salat. Iki nek salat malah panas. Ya isine iki. Ya. Terus sing kepapat, bapak didongake tenanan. Jalukke ampun. Mas yo sekang pung jaluk ampunanku, bapak-bapak romo mesti diampuni nang. Bapak termasuk manusia yang hambanya dilaknat. Bapak wedi nang. Bapak rak pengen ndek cepet-cepet ning kon hari penimbangan. Wedi rasane. Kek seksa kubure loro ning ngene sayane seksa neraka. Wedi aku. Tolong ana ya. Nggih. Tolong ana Bapak. Nggih. Bicarane. Iso rak ya aku diampuni, aku wis bunuh diri. Piye nang malah rak ngomong nang, Bapak ki wedi tenan nang. Nggih, insyaallah Pak. Kula nggih kula dongaken sareng-sareng ten mriki. Mboten omah barang bendina. Liyane ndek kene tok e Pak. Punten mriki tok Pak. Tenanan yo. Di sini kan Bapak nyerahkan di sini kita kita pegang hanya biar tidak dipergunakan dukun. Dan di sini tetap didoakan. Yang paling utama adalah doanya Bapak, sekeluarga, sedekah amal jariah untuk bapaknya. Muga-muga walaupun awak dhewe kan enggak ngerti apa-apa, Pak. Muga-muga teko doanya anak semuanya diampuni dosa-dosane, diterima amal ibadahe. Ngono. Lah iki kene amek itu kita tetap mendoakan. Nanti Bapak bisa sambang. Di sini. Ya, ya pokong. Tolong tenan, Jong. Wis becarane Bapak ora ngerti. Apa badane kok metu sete ku abe, Ong? Ulet anu belatungnya banyak kenapa? Kok otak penuh belatung, perut penuh belatung, dada terus tenggorokan semua. Roto, belatungnya iki roto. Lah yo apa kenapa kok diselimuti dengan belatung itu kenapa? Aku. Lah maksud aku. Gara-gara aku jaluk ning kon wong pintar. Terus kan untuk menjaga diri. Terus ben diajeni wong liya. Terus nah, biyen sing go coba ning kon awakku kuwi pas aku mati dadi belatung kabeh. Dadi biyen sing jaga aku ngerasa percaya diri. Pasan aku mati berubah dadi belatung sing mangan aku dhewe. Ngono. Dadi biyen jaga saiki malah sik mangan aku. Ku ya itu termasuk orang-orang yang ngisi ben kekuatan ben kekebalan. Ben kuat. Ben ra kesel. Ben koyo sampean iki termasuk kan ora keseliwan. Bapak Ido sing ngomong butuh aku. Akhirnya itu juga apa? Iku kan juga jin. Iku padha kerja sama karo setan. Dilaknat Allah. Akhirnya setelah meninggal dunia, jin iku tadi belatung yang menyelimuti bapak I semua. Dari kok dalam-dalam jeroane ku kabeh belatung Din, semua. Pangani kabeh. Pangani kabeh digerogoti. Wis ya Pak, sakno ya Pak. Nggih. Wis ya, Kong. Nang tulung ya. Nang, nang tulung nang. Nggih. Bapak wis wedi. Doane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekarang ibunya ya, Pak. Siapa nama ibunya? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum arwah. Nah, arwah satu.
Allah. Ya. Assalamualaikum. Ini ibunya juga ada belatungnya. Perutnya juga ini menggelambir. Payudaranya juga. Payudaranya memanjang. Mm-hmm. Terus ini mulutnya diperotkan ke sana, diperotkan ke sini. Mm-hmm. Terus ini mata-matanya ini juga keluar belatung. Jadi wewe gombel. Nggih. Lho lha kok sampean ro wong buyang kuyu. Mak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lho kene lho Pak Bro. Mak iki lho anake. Aku gek turu aja ganggu. Ki anake. Ki anake sing goleki. Tani. Tani ampun. Tani. Tani sampean ngomong, Pak. Salam. Ye. Tani. Iya kabarmu mak? Anakmu Back. Yang gandeng dewe ya tau mak? Lucu iki mak. Nah iya. Kok anakku ya? Apa aku repene? Ora. Lah kok aku iso ngene nek ora? Iki aku iso kroso ngeme. Disili mak, disile awak. Cek. Aku balik enom ya. Yo ngene iki nek wong uripe apik bakal dikek iku uripan meneh. Nah, alhamdulillah. Wis ta. Bangga to Dik mak ngene iki. Oleh bojo meneh. Aku mati suri. Iya. Mati kok suwe yo. Lah yo mati serit. Nek mati suri kan ala nang sedina rong dina. Iya, lah iki wis taunan lho mak. Taunan. Lah mati opo jenenge? Kajaiban sing kuwasa. Yo iki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang ngene iki nek wong apik mati bakal diuripke meneh. Lho aku bali enom. Iya. Wah, wis ana cincin-cincine. Wah. Wis critanono anake wis seneng-senengi kaya apa? Kowe anak-anake. Kowe anak-anake ambek mak. Nek ngene aku malah sing dadi anakmu iki. Ngene iki, makane dadi wong sing apik iki. Contoh. Mati meskipun disiksa. Meskipun disemrawut ke, ya iso urip meneh ngene iki. Nah. Iki. Duh, sing kaya rupane ke. Tanda-tanda wong sing ra entuk mukjizat kok awong. Apa surem ta, Mas? Ketok surem. Kuwi sing guyu ya, heeh kuwi. Iki ya, heeh. Kaya aku ngene conto. Lah iya, biyen nglakone opo? Harus gimana, Mbak? Tadi wong iki sing jujur. Yo, cepas-cepas. Tanggone selingkuh do mongke selingkuh. Oh, conto. Tanggone nyorongan. Enggak sekalian ngelo selingkuh. Oh, iku nglakoni ngono iku, Mas. Tanggone nak kali anake, mbokne sing maju. Oh. Ngono ku apik, Mak ya. Apik iki nek urip meneh kok. Nek kok sampe ana iki ra bakal uripke ngene iki. Ora bakal. Aku sedekahe sak titik tok kok. Kenelakna. Nek aku kan duwe tak nengnyo. Tak nengnyo. Tapi ya sedithik. Sing penting aku tak ompetke sik. Oh ngono. Nontokno apa susune? 2 kilo. Loho. 2 kilo. 10 kilo iki. Maksudnya? Kok duyu ngapa? Ini saya lucu ya? Ya seneng delok mae wetenge kok lucu. Seneng yo. Koyo badut. Ora yo, aku wis urip meneh iki. Jaman saiki tambah keren-keren ya. Kok makmu tuku kesek ditunyuk-tunyuk ya? Iki HP ya, HP ta, Mak? Pinter, Mak. Anake, Mak. Kok makmu tuku kek ya? Sing ditutul-tutul. Luwih apik ya, Mak? Waduh gaya kowe nak. Iya, Mak. Waduh. Wah, iku kamera emek loro, Mak. Lah, iso, Mak? Iso. Wah, setelane lagu ngono nek. Entah rek gak HP, Mak. Tak ngruwake campur sari. Oke. Pian senengane campur sari, Pak. Aku senang campur sari. Aku kala ati. Itu nonton film. Ini kalau Joko Sembong ini, ini aku mau ngajri. Emang saat ini saya ada Joko Sembong? Terus, renek. Ayo, saya tak boleh ini kini, saya ngerti ada YouTube.
YouTube ya ono mah. YouTube mah anak mendue paketan ora. Facebook ini. Sami kudu. Oh iki ono ngene ya. Ono mah niku nomor. Ono iki. Anak ini kan ya, ini konten ini mungkin tidak pantas untuk teman. Iya. Iya untuk mak-mak enggak boleh. Cepat ke panganan le. Wah. Iki lho. Lah iku wis. Ono iki kok mira ono kok piye? Bajan Rio ya, Mak. Mak. Ndang. Tak reken Mak. Seru wis. Delok opo iku, Mak? Joko sembung. Senengane. Duh, manteng ngono, Mak. Antene, Mak. Biyen nonton kene iki ganteng saiki kok kethek ngene, Mak. Lah delok. Oh iya, Mak. Rambut tak tekan kene, model opo iki ya? Kurang padang iki le, padang kene. Iya, Pak, Mak. Nyebur niku. Iki lho, Mak, jasane, Mak. Palsu paling iku, delok sembunge. Yo sate. Nah, ngene iki. Awas sembuh, Mak. Hei. Ambil aja, Mak. Sama cerita-cerita toh, Mak. Yo anu kan. Mak iki nanti ngali yo gane. Iki gane iki lho, Pak. Aku nek nonton ndak iso diganggu. Yo jamin entek, Mak. Mak. Iki lho anake. Nek ora dadi wong sing apik, ben matine koyo aku rep meneh enak. Lho. Ora wangi, Mak. Terus iki lho gawene dibangun. Enggak no buat ketemu ibu kerjanya di bangunan. Iki didelok anak IDC kok ya mikir nawa IDW tok ae. Kuwe ibu enggak ketinggalan. Kok matane mencicil iki? Lah iya. Wis engko kene. Lho nek kepenipu pahal dhewe iki. Masuk pusane tek pusane pake wis. Pun pegale kantor teksi. Iya. Waktu entek, Mak. Anake pengen ketemu. Semuanya apa iki? Kok boleh iki? Tekingan iku, Mbak. Anake bingung engko. Mak. Mbah. Kuotane entek. Kuwi nang ditibake kuwi kesuwen. Ayo. Bahaya iya. Gatel-gatel kabeh ya. Lah iya mangane mbek tak kurno kene. Ulerku ki akeh. Tak jukono uler iki degen ta rapine degen iki. Bapak iki. Eh saiki nek tak benateni, mateni. Aduh gatel kok aku. Lah iya benak tak benakno. Aku ora benar atuh jane. Iya, ruwet meneh. Iki anake dudu delokno ndek awak yang anake ono pone ae. Jangan lelek tolong rezeki kono. Lelek kabeh kok. Ya ya rezeki kabeh. Lelek sampe siki. Pol. Tapi iki gemati biyen yo. Iya ta terus. Gemati iki paling ra tegelan. Terus. Sok ngeki. Nak gampang gembeng. Kone lagake dhuwur gedhe ngene nang gembeng. Yo. Pancen ta, Pak? Heeh. Gampang trenyu. Wis iki cocok bab anake, bapake tak mak ta ora? Nggih. Saya ini loh kan kan anak sing apik to anak emak kan ra bakal macem-macem cuman kok ono isine yo ra mungkin anakku macem-macem oh sampean ling isi mesti anakku ki ra mungkin ngisi-ngisi anakku ki paling apik lho goleo sama ning ndi asline lho pokoke paling bener keluargane dhewe ki bener mesti ono sing isi nek iki tak culokane matane sapa sing ngisi. Aku apa? Wis tolong rezeki kono wis. Mari kon wis. Yo. Heh? Ya iya. Tak ketek mah. Mau kon. Ngisi-ngisi to. Iya. Ben sehat. Iya. Ben ra lara. Heeh. Awakmu kan kerja keras. Iya. Nah, yo kuwi jarene gak sapa. Dibu sapa apa banyu apa-apa kuwi. Dombeni. Dombeni. Diombeni. Nah, kuwi sing mlebu kuwi ora marahi rezekimu akeh. Ora marahi kuat. Malah bobok kabeh ngene kok. Darah tinggi, kepalane mumet. Sithik-sithik masuk angin. Sithik-sithik masuk angin. Iki ngene iki ojo ditekan. Sopo iku, Mak? Wong liya nek iki. Wah. Wong liya nek rusak anakku. Yo opo iki? Nek anakku ora mungkin.
Ambo nih apa ya anak apa? Pager nih ya. Mesti antara kian masih ngisi. Apa kamu? Aku sih ngisi. Wis kada nono. Ojo dipaleni meneh. Ojo ngisi-ngisi lemah ya. Kelihatan iki kok apik nek tak cukup iki. Coba ora iso resepon lho. Wah, uang iki iso ora tak ngombeni awakmu. Bisa cepet tahan. Iso ora tak lho. Bisa. Ojo mororono meneh. Enggak wis. Oh. Salat to ya. Juku yang apa itu, Ma? Ikan dibungkus. Kan bendek kuat. Kaya ana pakaiane perang ngono lho. Nah, padahal iki ya setan. Ono pakaiane perang to, Mbak? Makane pakaian perang ora dhek kuat tapi malah ra kuat awake dhek. Wis ngene lho, Mak. Kene tangane mendhuwur, Pak. Mendhuwur, Pak. Sejujane lho, Mbak. Lho, wis. Kuwi sak sikile tekan kono ana. Lho. Nah. Omek ngono. Pinter iki ya. Aku paling seneng nek ana sing apikan karo anakku. Iso apa ora? Iso. Omek ngono ae. Lho, gak dilempit iki mau. Gak. Piye, rada enteng ta? Iya. Tapi sak akeh lho kuwi lho. Sak akeh nek jerone ngono tambah ketok. Nek awakmu ibadah malah rak nyaman. Duitnya tambah seret. Tapi nek maksiat malah lancar duitnya. Iya. Ya iya, Pak. Memang iya karena di badan sampean. Jadi yang setan jangan diikuti. Ibadah sing kenceng itu bisa merotoli lho. Sesuk ibadahe kenceng ngono. Engko tak ajari kan bareng bali bareng mak to. Iya. Mak iso nek mung kon zikir-zikir awu. Astagfirullah. Alah kok kon ben iso kene. Bisa dhewe lu. Lah bisa enak to. Iku bes charteran dhewe. Kok ora adem? Iya, lek numpak motor adem. Numpak mobil. Mobil. Tuku mobil e. Makmu jaki muter-muter numpak mobil. Lah ya bis, Mak. Ah nek numpak bis asik aku tak mulai dhewe iki ana lho. Dhewe ombo bis dhewe iku, Mak. Tak kira ki metok aku mati suri nggo mobil sing apik. Mbok dipita-pita mobile. Aku gak nek mobile elek. Ono Pak Bes aku gak bali aku. Ya wis ae tak jadi suri. Engko tanggo-tanggo do piye? Mosok mati suri bali mlaku nggo. Gak jadi mati suri. Mati tenan. Aku bali ning kok ae aku ono Pak Bes kok gak. Lho lah iya ojo ono Pak Bes iku lu montore putih ngono lho. Iku lho lihat tenan. Iki lho otak iki lho. Nyamar anakmu takil lho. Anakmu nyamar. Bener apa geroan iku? Bener iki. Bener apa? Aduh. Aduh. Kok nonton Jokowi sembuh iki? Gak sembuh. Emang dulu gitu ibunya. Sokotnya gitu. Dulu memang gitu ibunya. Banyol ngono. Nggih. Ora gelem pokoknya mau gengsian ya, Pak. Gengsian. Nggih lah. Aduh, mboten kenging critakaken. Ruwet wis. Berarti cocok ngene. Metal mesti. Metal ya. Kayak apa? Benar. Lucu tapi ya. Wis metal ngene, Mae. Nggih. Izin untuk didokumentasikan, Mae. Terima kasih, Bapak. Metal.